Sedulur, ya apa kabare? Muga-muga seger waras, akeh rezekine. Blakran dina iki jange ngejak sampean kabeh ngluroni jejak peradaban Islam nang Sidoarjo. Daerah sing terkenal urang Bandeng iki gak isok dipisahno ambek perkembangan mlebuhe Islam nang Surabaya utawa Ampel Dento. Salah sijine yaiku Masjid Jami Al Abror sing manggon nang kawasan Kota Tua Kauman Sidoarjo. Kauman dadi salah siji panggonan bersejarah nang Kabupaten Sidoarjo. Nang kampung iki ngadeg jejeg Masjid Jami Al Abror. Masjid iki manggon nang tengah-tengah kampung ambek diapit toko-toko gede. Masjid Al Abror iki dadi tonggak sejarah cikal bakale nyebare agama Islam nang Sidoarjo. Masjid Jami Al Abror dibangun ket tahun 1678. Masjid iki manggon nang lingkungan Kauman, Kelurahan Pekauman, Kecamatan Sidoarjo. Ana sumber sing nerangno Masjid Al Abror iku ana hubungane ambek sejarah ngadege Sidoarjo. Ambek titik awal penyebaran Islam nang Kutha Delta. Sing pas jaman iku jenenge sik Kabupaten Sidokare. Miturut dokumen sejarah sing disusun takmir Masjid Al Abror tahun 2022, masjid iki dibangun ambek salah siji ulama teko Mataram, yaiku Yai Mulyadi utawa Mbah Mulyadi pas tahun 1678 Masehi. Masjid iki dipercaya ambek warga yaiku masjid paling tuwa nang Sidoarjo. Buktiye yaiku ditemono angka tahun 1678 pas lagi didandani. Masjid Al Abror iki sing ngedekno Mbah Mulyadi. Mbah Mulyadi ngedekno iki dengan maksud untuk tempat ibadah dan penyebaran agama Islam di Kabupaten Sidoarjo. Sehingga pada waktu itu para masyarakat berkunjung ke Sidoarjo untuk ikut mengaji. Saiki arsitektur masjid rong lantai iki kelire didominasi warna ijo ambek kuning. Nek ditontok teko ide, masjid iki ancen ketok megah. Ambek ketambahan model arsitekture sing khas. Masjid iki wis tau direnovasi ping 3. Masjid Al Abror iki ide ambek Kalinjedis. Kalinjedis pas zaman kuno biyen dadi sarana transportasi utama nang jaman iku. Nek teko ngarepan embong gede Jalan Gajah Mada, masjid iki mepet menjero. Sisih kulon mepet ambek Kalinjedis. Sisih lor masjid mepet pasar tradisional ambek gedung bekasé bangunan mall pertokoan. Nek teko sisehetan, bangunan masjid iki gak patio ketok. Masjid Jami Al Abror iki dadi saksi bisu sejarah kedadian opo ae nang jaman biyen. Bangunan masjid iki duwe 2 tingkat. Masjid iki manggon nang lahan sing ombohe kurang lebih 700 meter persegi ke tahun 1678 Masehi.
Sakliyane dadi bangunan masjid paling tuwa nang Sidoarjo, masjid iki dadi saksi bisu perkembangane Islam ambek ngadeke kutha Sidoarjo. Ngadeke Masjid Al Abror gak iso ucul teko kiprahe Mbah Mulyadi sing pesaryane manggon nang mburi masjid. Dulur, iki aku nang area makom Masjid Al Abror, pendiri Masjid Al Abror, muassis Mbah Mulyadi, Mbah Badria, Mbah Musa, Mbah Said Saleh. Kabeh iki wong iki sing ngadekno Masjid Al Abror tahun 1678 Hijriah. Jadi pertama kali masjid sing paling awal di Sidoarjo, Kabupaten Sidoarjo adalah Masjid Al Abror ini. Mbah Mulyadi iku biyen iku ulama saking Mataram. Beliau ini karena di Mataram ada gejolak politik antara satu para ulama, sehingga Mbah Mulyadi ini hijrah ke Kabupaten Sidoarjo di Dusun Sungon, Desa Suko, Kabupaten Sidoarjo. Ya, yang lain-lain ini Mbah Badria saking kalian Mbah Musa, proses berasal saking Madura. Oh, Madura. Iya. Tapi ada orang lain mengatakan berasal dari Maroko, Mapagorobi. Juga mengatakan dari Italia karena utusan dari Ottoman. Ada 3 versi. Terus yang terakhir saking Mbah Said Salim ini berasal saking Cirebon. Begitu Mbah Mulyadi ini mendirikan masjid, banyak pendatang-pendatang ke kauman ini. Nah ya ini banyak orang bertanya, kenapa kok dulu di Sungon? Sungon Suko. Oh. Nah di sini kan ada pasar kan? Ada pasar. Mbah Mulyadi kabarnya ya sambil berdagang sayur mayur. Nah beliau naiknya kendaraannya naik perahu, itu sungai. Ini terus ya dirasa Sungon. Tembus kali Sidokare ini, Bu. Sidokare terus Suko. Oh iya. Sungai ini. Nah di sini dulu ada pasar. Ya mungkin mencari tempat untuk ibadah nggak ada. Di sini dulu ada bongkaran bangunan oleh Mbah Mulyadi diperbaiki. Ono salah siji sumber sing neliti alasan Mbah Mulyadi milih panggonan nang Kampung Kauman. Yaiku panggone pas dan ide gampang jange nang di. Itu yang saya masih ingat masih kecil. Yang ini yang dulu yang masih bagus dan anunya. Mungkin yang membangun dulu itu bupati pertama memperbaiki RTP Cokronegoro. Dulu waktu masih di Sidokare, Sidokare, soalnya kan di Pandean sini. Iya ya, belum di sana belum. Tahun 1850 masih di sini. 1859 pindah ke Pates, ke Makassari. Dulu yang merehab masjid ini yang pertama ya Cokronegoro. Masjid iki pertama kali dipugar sekitar tahun 1859 ambek bupati pertama Sidokare, Raden Notopuro. Mari ngono nang tahun 2007 masjid iki direnovasi maneh jaman Bupati Sidoarjo Win Hendarso. Sakliyane ana makam tokoh pendiri masjid, nang kompleks kuno ana makam wong-wong sing berjasa nang Masjid Al Abror. Ini adalah orang-orang yang berjasa pada masjid. Sama Masjid Iksan. Itu takmir tahun 50 sampai 80. Yang ini ulama lokal. Haji Suwaria itu istrinya Haji Iksan. Sama-sama ngopen di masjid. Sini takmir tahun 80-an. Juga ketua takmir ini Pak Syaputi ini juga berdonatir tetap.
Dulur sakwise kabeh delok area makam pendiri Masjid Al-Abror, saiki ayo kita ajak namanya peninggalan yang lain, yaitu jam pencet yang atau di istiwa. Ono nang catatan sejarah, Kabupaten Sidoarjo asliye duwe sebutan kutha religi. Soale duwe sejarah dawa ket jaman penjajahan Hindia Belanda ambek proses penyebaran Islam nang Indonesia, khususnya Jawa Timur. Mlebuhe penyebaran agama Islam nang Sidoarjo mulaine teko Masjid Al-Abror nang Kampung Kauman. Masya ngono, ana maneh tinggalan-tinggalan sejarah menarik sik durung kelacak kabeh. Sing ana gandeng rentenge ambek Masjid Jami Al-Abror. Dulur, iki adalah peninggalan dari para pendiri Masjid Al-Abror berupa jam pencet atau jam istiwa atau katakan jam matahari. Gunanya untuk melihat waktune dhuwur atau asar. Dia niku tempatnya ono ngarep halaman masjid. Berhubung banyak untuk keselamatan jam ini dipindah ke dalam atau ke jero di masjid supaya aman dari katakan tabrak becak atau tabrak sepeda motor. Kita ini. Berarti kira-kira usia jam ini sama masjid Sama. Jam srengenge utawa sundial yaiku jam kuno gawe nontok periode wektu. Sadurunge ana teknologi jam digawe. Masyarakat zaman kuno biyen nontok wektu teka srengenge ambek bayangan gawe nentokno wektu. Yoiki tinggalan sejarah nang Masjid Al-Abror sing sik keramut sampe saiki. Pas jaman biyen fungsiye gawe tandha wektu, yoiku ngetutno obahe srengenge. Sakliyane ana tinggalan jam srengenge nang jero masjid Sof Putri, nang kuno ana panggone sumur kuno sing saiki ditutup keramik gawe alasan keamanan. Ana banyu nang Masjid Al-Abror iki sumbere teka sumur kuno iki. Dulur, sakwise kita menyaksikan sumur peninggalan Mbah Mulyadi. Iki ayo ngalih nangone peninggalan yang lain, yaitu Gapura. Gapura napa, Pak? Gapura Masjid Al-Abror. Peninggalan saking Mbah Mulyadi dan kawan-kawan. Bangunan tinggalan sejarah Masjid Al-Abror sing sik ana dan gak tau direnovasi yaiku Gapura Cungkup sing manggon nang sisih lor masjid. Bentuk lawang gapura mirip ambek gerbang makam Maulana Malik Ibrahim. Ambek mirip gapura mlebu makam Sunan Ampel Surabaya. Gapura iki biyen iku gupur. Beralih zaman ditinggikan masjid di Gupurno, jalan lalu lintas di Gupurno sehingga kependem. Bangunan gapura iki sik ketok prokoh. Temboke sing kandel ambek ornamen nang bagian dhukur model kaya arsitektur khas kerajaan. Nang kono ana cungkup telu. Nang khasanah filosofi Jawa duwe arti yaiku Sirullah, Dzatullah,
Sifatullah. Akeh maceme tinggalan sejarah nang Masjid Al-Abror Sidoarjo gawe bukti peradaban Islam nang Sidoarjo. Saliyane tinggalan sejarah, tiap bulan Ramadan ben sore sak dawahe dalan nang Kampung Pekauman akeh dodolan takjil ambek panganan menu gawe buka poso. Akeh menu takjil nang kene ana menu spesial yaiku kolak srikaya. Kolak srikaya iki anake cuma pas bulan Ramadan tok. Sing nggarakno kolak srikaya spesial, menu takjil srikaya iki anake cuma nang Kampung Pekauman. Saliyane takjil khas kolak srikaya, ana maneh menu khas Ramadan nang Pekauman rek. Yaiku bungko menthuk. Kampung Kauman sing manggon idek ambek Masjid Al-Abror tiap sore mesti rame rek. Ngabuburit ambek blonjo takjil. Kolak srikaya ambek bongko menthuk isi daging sapi ancen menu favorit khas Kampung Kauman. Bongko menthuk iki teko tepung terigu, didadekno bubur, diisi daging sapi sing wis dibumbui bawang. Dikei kanil, mari ngono dikukus kurang lebih 2 jam. Saliyane ana jajan takjil nang Kampung Pekauman ana pilihan gawe buka poso rek. Ya iki rek, nang warunge sego sambel bebek Cak Samsul. Nang kono pilihan menue ana bebek goreng, ayam goreng, lele goreng, jair goreng, rempelo ati, ambek ceker pedes. Langsung mrene wae rek, wis ta lah. Gawe awakmu sing senengane sate, nang Kampung Pekauman ana sate legend rek. Sate Pak Karoman. Manggone persis nang ngarepe Masjid Al-Abror. Pak Karoman iki mulai dodolan nang kono wis 40 tahun lebih. Nang kene ana 3 pilihan menu yaiku sate ayam, sate kambing, sate daging, ambek sate klopo. Nek awakmu penasaran, rene ae rek. Wis ta lah. Dulur, koyok nguniku mau ringkese blakran episode dino iki. Ngluroni riwayate sejarah Masjid Al-Abror Kauman Darjo. Sampai ketemu nang blakraan episode selanjutnya. Nedon rimo, wassalam.